musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Wa bukhluhu utawi medhite rajul. Wa bukhluhu te medhite rajul yubghiduhu iku iso gedhe apa bukhluhu ing rajul. Auladi maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedeng. Ning tanggane diservis mbek wong tuane. Gak diservis akhire luwih seneng apa? Tanggane. Nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyileh kancane. Akhire ra utang jasa mbek bapake, utang jasa mbek wong tuane. Kulo nu cerita elek banget, ora terima elek-elek banget. Ada orang soleh, menawa ya rada goblok. Mestine ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sehingga cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati nu sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang katut tangeran ning difoke irang. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tangga iki lala rapati salat ngejak anake wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Ku nangis. Nangis ku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kula anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mereka terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan tadi. Ya bener anak rawapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki marsale bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Lah ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapak, yo nak tanggane soleh, nak ora. Utawa nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat apa ora. Sing ra salat iku lomo, sing salat medhen. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata prilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit narjet nak pengajian njuk bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Mesti nak saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora mbok arep-arep, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya wong soleh dendam, ambil wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik kepada orang baik maupun orang fajir, orang lajut. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu wong soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai saat orang soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa ya apik. Mbah Mun ya apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok duke wong apik, wong elek apik kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae manjang ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham tapi mau cerita ora usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku nangis anak ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua yang ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak 7. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak.
Bangun ada TV ya isen, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak bangun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku jek. Bangun santai. Lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do iskal cuma wong alim biasa lah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa long soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbak tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintah banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Kan kula ambek anakku semua yang pun. Lah anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu iskal. Zaman Biha Alid Hasan itu anggar beda juk duwe kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya iskal istri saya tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ora digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan enggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut, karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ke mari piyambak, angger gede-gede ke isin piyambak mari nopo. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak apik tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga, piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku melaku-melaku rata turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji, aku gak tidak melaku-melaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh ruhin itu problem jadi. Oh bapak demi keriting ya kan itu. Roh Mustafa itu demi jenggot ya kan itu. Kan panjang. Akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan. Itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes berpuas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya nak ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya enggak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat langsung enggak terima, udah enggak. Ini ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Dua enggak. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara ne. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyara saiki. Cah cilik nomor tok ora usah masjid biasanya. Itu nah